Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian pasinaon basa Jawa wonten ing dinten menika sampun ngancik KD 3.0 inggih menika teks cerita rakyat. Kalau wingi putra siswa sampun nyinaoni KD 3.1 inggih menika Serat Widhatama Pupuh Gambuh sampun cekap dene ngancik pasinaon 3.0 teks cerita rakyat. Nanging saderengipun ngancik wonten ing memetri langkung rumiyin mangertosi punapa tujuan pembelajaran utawi ancasipun pasinaon. Ancasipun pasinaon ingkang nomor 1 mangertosi unsur pandhapuk wonten ing cerita rakyat. Salajengipun nentokaken piwulang ingkang kakandhut ing cerita rakyat. Kakandhut tegese wonten ingkang terkandung wonten ing cerita rakyat menawi basa Indonesianipun. Salajengipun sinten ingkang sampun nate maos utawi mirengaken utawi mirsani video cerita rakyat? Tentunipun sampun nate nggih napa malih wonten ing daerah piyambak-piyambak kathah cerita-cerita rakyat ingkang dumadi wonten ing daerahipun piyambak. Salajengipun saderengipun sinau cerita rakyat langkung rumiyin pitepangan kalian folklor. Folklor punapa to folklor? Kadosipun tesih asing kalian ingkang diwastani folklor. Sejatosipun folklor menika wonten ruang lingkupipun langkung umum. Dados dipun pirsani rumiyin folklor. Kanthi etimologis tembung folklor menika dumadi saking basa Inggris. Nggih menika folklor kang tegese cerita rakyat. Nah, lajeng folklor utawi cerita rakyat menika cerita lisan kang asale saka rakyat lan ngrembaka ing masyarakat. Katen lajeng cerita rakyat kalebu sastra daerah inggih menika sastra kang diandharake kanthi nggunakake basa daerah. Dados menawi folklor menika kathah sanget wujudipun. Folklor saged wujud folklor lisan, folklor non lisan utawi bendawi. Folklor lisan contonipun wonten cerita rakyat, wonten tembang Jawi, wonten tembang dolanan menika kalebu wonten ing cerita folklor lisan. Salajengipun wonten folklor ingkang awujudipun bendawi, contonipun bangunan-bangunan Jawi, wonten omah joglo, wonten candi menika kalebet wonten ing folklor non lisan. Lajeng cerita rakyat kalebu sastra daerah amargi ngagem basa daerah. Nah, basa daerah piyambak-piyambak contonipun wonten ing daerah Jawa Timur ngagem basa dialek Jawa Timuran. Wonten ing Banyumas ngagem dialek Banyumasan. Mekaten lajeng titikane cerita rakyat utawi ciri-cirinipun cerita rakyat menika wonten nomor 1 ora diweruhi sapa sejatine kang nganggit. Dados cerita rakyat menika boten dimangertosi sinten ingkang nganggit utawi ingkang ngarang. Dados saged dipun wastani anonim. Lajeng nomor kalih ora ana owah-owahan sing wigati saka jaman biyen menyang jaman saiki. Dados awit rumiyin cerita rakyat menika boten enten owah-owahane. Kawit riyen cerita wonten cerita Timun Emas nggih. Awit riyen kados niku cerita Siung Wanara, awit riyen nggih kados niku cerita Rara Jonggrang, awit riyen nggih kados niku boten enten owah-owahan ingkang wigati. Salajengipun nomor 3 cerita rakyat duweke rakyat bareng-bareng. Dados cerita rakyat menika kalebet wonten ing folklor menika duweke rakyat bareng-bareng milik rakyat. Nah, lajeng nomor 1 ngemu tulodo nyeritakake bab kala lan bener. Nah,
Lajengipun cerita rakyat menika ngemu tuladha nyeritakake bab ala lan bener. Dados wonten pesen utawi amanat babagan moral. Lajeng nggambarake kadadean kang mokal anane. Mokal menika tegesipun mustahil, boten wonten ing alam nyata. Lajeng jenis cerita rakyat menika kathah nggih. Ingkang nomor setunggal wonten fabel. Lajeng nomor kalih wonten legenda. Lajeng nomor 3 wonten mite. Nomor sekawan wiracarita. Nomor gangsal dongeng lugu. Nomor 6 sage. Dene wonten ing fabel menika dongeng ingkang dadi jejering lakon arupa kewan kang ada tata carane kaya manungsa. Menika nyariyosaken carita kewan. Contone wonten napa? Cerita Si Kancil menika kalebu wonten ing fabel. Lajengipun legenda. Legenda menika dongeng kang gayutan karo dumadine alam utawa sawijining bab kang critane mung digatuk-gatukke. Dados legenda menika dumadine alam. Contone wonten Gunung Tangkupan Prau, wonten Danau Batur menika kalebu wonten ing legenda. Lajeng wonten mite. Mite inggih menika dongeng kapercayan jaman kuno kang gegayutan karo dewa-dewi lan manungsa. Nah niki kathah sanget contonipun wonten ing masyarakat, wonten Nyai Roro Kidul menika namung wujudipun kapercayan kemawon. Lajeng salajengipun wonten wiracarita menika dongeng kang ngandharake para linuwih ing jaman kuno. Dados menika ngemot bab kepahlawanan nggih. Contone wonten Anoman Duta. Menika wonten ing carita wayang, menika kalebu wonten ing wiracarita. Lajeng dongeng lugu nggih menika cerita kang sarwa aneh, ora klebu nalar, wiwitane saka piandeling wong jaman kuno. Nggih, dados menika boten saged dinalar utawi mokal. Nah, menika saged dipun arani dongeng lugu. Nah, contonipun wonten kisahipun Si Ande-ande Lumut. Cindhe Laras menika kalebu wonten ing dongeng lugu. Lajeng sage. Sage inggih menika dongeng kang awewaton sejarah nanging akeh wuwuhane. Wuwuhane menika tegesipun tambahane. Nah, contone dongeng awewaton sejarah menika contonipun wonten Calon Arang. Menika nyariyosaken Ratu Manggali. Saged dipun adosi piyambak wonten YouTube. Lajeng wonten cariyos Ciung Wanara menika kalebet wonten ing sage. Nah, wonten ing folklor utawi cerita rakyat menika wonten unsur pandhapukipun. Sami kalian semester kapengker menika wonten cerita nggih, cerita nalikanipun kelas sedasa menika wonten cariyos Bima Bungkus. Lah niki benten ingkang dipun sinaoni cariyos cerita rakyat. Nanging wonten unsur pandhapukipun menika mirip-mirip nggih, meh boten enten bentenipun, wonten unsur intrinsikipun utawi unsur pandhapuk. Nah, unsur pandhapuk menika unsur-unsur ingkang ambangun cerita. Nah, nomor setunggal wonten tema. Tema inggih menika ide pokok utawi gagasan umum saking sawijining cerita. Dados tema kalian topik niku benten. Tema menika ruang lingkupe langkung sekedhik, menawi topik ruang lingkupe langkung umum. Lajeng ingkang B, alur utawi rerangkenan cerita kang isine urutan kedadian. Dados alur menika wonten alur maju, alur mundur lan alur campuran. Sampun nate nggih wonten ing basa Indonesia. Lajeng wewatek lan paraga inggih menika teknik panganggit nyawisake paraga-paraga sajroning
cerita. Wewatek menika wonten wewatek ingkang ala dipun wewatek ingkang ala dipun arani wewatek antagonis. Lajeng wewatek ingkang sae protagonis. Lajeng ingkang netral boten mihak ingkang sae utawi ingkang ala dipun arani tritagonis. Salajengipun wonten latar utawi patokan sajroning crita kang duweni pangerten panggonan, wektu lan kahanan. Dados latar menika wonten 3. Latar panggonan menika nyebataken wonten pundi kadadean menika. Lajeng latar wekdal utawi wektu menika ngandharaken wekdal kadadeanipun saged awujud siang punapa dalu punapa enjing. Lajeng kahanan menika kalebu wonten latar. Kahanan menika nyariosaken swasana wonten ing sajroning cerita menika kahananipun sedih punapa seneng menika kalebet wonten ing latar kahanan. Lajeng sudut pandang utawi pamawas inggih menika posisi panganggit nglungguhake paraga punjer ing cerita. Dados sampun nate nggih wonten ing basa Indonesia menika sudut pandang menika wonten 3 sudut pandang wong kesiji, wong keloro, lajeng wong ketelu utawi serba tahu. Wong kesiji niku kata gantine aku, kula. Lajeng wong keloro panganggit nyeritakake wong liya ning panganggit isih mlebu wonten ing cerita niku. Dene wonten ing sudut pandang wong ketelu, pengarang menika serba tahu mangerteni apa wae sing kedadian wonten ing cerita. Lajeng wonten gaya bahasa. Gaya bahasa yaiku jenis panggunane basa nalika nulis cerita. Dados panggunane basa niku benten-benten antawisipun pengarang setunggal lan setunggalipun benten-benten. Wonten ingkang panganggit saking Jawa Timur biasane ngagemipun basa Jawa Timuran. Menawi saking Jogja Solo ngagem dialek Jogja Solo mekaten. Lajeng amanat. Amanat inggih menika piwulang kang ana sajroning cerita. Dados wonten ing cerita rakyat menika ngandhut amanat. Amanat menika wonten kalih, amanat ingkang tersurat lan tersirat. Dene ingkang tersirat menika pamaos kedah maos criyos wiwitan dumugi pungkasan menika supados saged mendhet punapa amanatipun. Dene ingkang tersurat menika benten kalian ingkang tersirat. Tersurat menika tegesipun amanatipun sampun kajlentrehaken, sampun dipun andharaken wonten ing cariyos menika. Mekaten andharan saking kula saged dipun waos malih videonipun, saged dipun serat menawi wonten babagan ingkang dereng cetha saged dipun tangletaken. Mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang.